Arane mek tempe goreng lho cah, tapi gawene jan asli jebul rada ribet. Nah, kayak saiki bumbu-bumbu kan wakeh tenan to si instan to cah. Dadi awak dhewe ra perlu repot-repot. Wis tuku si instan langsung dadi kayak rasane kan enak to. Beda ambek ngadoni dhewe kan biasane enek sik kasinan, enek sik kurang asin. Nah, dadi segala saiki kabeh dipermudah, kabeh ono si instan lho cah. Nah, iki aku arep goreng tempe gak udan-udan to cah iki ricik. Dadi lek udan-udan ini lek ra turu yo mangan sing anget-anget ngono jan matuk tenan. Terus ki aku serambung kabeh iki barno tambahi uncelange mau apik lali rata kayak uncelang ya jasine ra kayak diuncelangi ra apa-apa cuman kan rada wagu ngono lho mendoan saiki kan tetep nek ijo-ijone ngono kan luwih majreng luwih mari semangat awak dhewe mangane lho. Nah deloken ki aku nganggone tepung sajiku ngene iki jan asli kan rasane wis enek asine enek gurihe enek komplit pokoke komplit. Nah iki aku takarene mek nggo sak gelas tok terus banyune sak gelas barno dicemplunge kuwi daun uncelange cemplungke ngene iki terus mbok udek kabar ditek ngono kan tapi aja sampai cuwer aja sampai cuweren aja sampai kentelen dadine ngene iki lho cah. Nah iki pas tenan iki ngene iki barno di siapne lengo sik wis panas ngono barno tempe niki dicemplungke ndek kene iki dibolak-balik barno dicemplungke ndek kono kuwi wis ngene iki asli iki jan ribet tenan iki rencana iki arepe engko tak kei sambel kecap ngono ke jan asli masuk tenan terus mangane ndek latar-latar karo delok pitik lewat wah asli iki jan nyeni tenan wis. Nah iki bojile wis teko tiba iki sangu dhewe iki nah deloken ki wis asli iki jan nyeni tenan iki wis jan siap ready lho cah. Nah deloken kae jare lesu wis mambu gorengan oke iki wis mateng kabeh terus kita siapke nek ngene iki kayak biasane iki wah lho cah bocil-bocil dilalah iki ora enek bocil-bocil belas iki mek enek siji tok ngene iki jan aku malah seneng nek enek bocil-bocilin dadi enek bahan-bahan sing arek diomong ki enek gampang gak meneng ae nggae video kok meneng ae lek wong awak dhewe wong wis gedhe ngono mesti dadi tonton lek wong dhewe wong pemula ngono kok nggae video meneng ae batin wong kowe iki ngopo jan iki rasane asli kebenaran tenan lho jan gurih enak asli pokoke maknyos. Nah iki tak takoni piye rasane maknyos tenan enyoy ngono tibake delok iki sampe gede-gede lho cah cilik-cilik kan ngono dadi soal rasa gak pernah bohong beda ambek cah gede-gede ngono lek ditakoni piye rasane enak padahal ra enak tibake iki mek riko tok beda lek ambek cah cilik-cilik ngene iki cah cilik-cilik ngene iki jan jujur nek enak muni enak nek ra enak muni ra enak soalnya kayak cah cilik-cilik kan ngono cah to dadi mangane mek kali ra enak ya wis mangan pisan tok barne ra enak wis jare ngono kuwi. Nah untunge iki mau yo bejone bocil-bocile mek siji tok soalnya iki mau yo tempene mek dadine sithik mek ono 8 wong pira ngene dibak iki wong pangan wong loro jan asli entek cah. Iki videone lek sekiranya bermanfaat ya tolong di-share no jamek meneng-meneng ae karo nonton syukur-syukur di like ben aku wis semangat to lek gawe video.